Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam santun, salam sejahtera. Datang kula dalah panjenengan sami. Mugi wansa wedal-dal punika Gusti ingkang Maha Agung tansah paring karahayuan kawilujengan katentreman dateng kula dalah panjenengan sami. Tasik sesarengan kalian dawir di Pawedo Channel. Wonten ing sawedal-dal punika kawula maring kabar dateng panjenengan sami. Bila wonten ing kesempatan wedal-dal punika kula para warga Kempal Kajat dhateng pepundhenipun Mbok Asmarasari ingkang wonten Dusun Pantimulya, Kecamatan Talun, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Wonten ing kesempatan wedal-dal punika ngawontenaken tradisi nyadran gelar genduri ambengan. Namung niat kajatipun para warga nggih menika nenuwun dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi para warga anggenipun sami gesang bebrayan wonten alam praja tansah pinaringan rahayu kawilujengan kalis ing sambikala. Ewadene adicara sawedal-dal punika gelar genduri hajat genduri ingkang badhe dipun ikraraken dening panjenenganipun Bapak Meseni. Ewadene adicara yang terakhir nggih punika pamaosan doa ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Budiono dumateng ingkang sami ngayahi jejibahan. Kawula sumanggaaken sumangga. Pun para matur dumateng para rawuh sedaya nggih. Kula lan panjenengan ngempal wonten sarwa prantosipun pepundhen kita menika Mbok Asmarasari. Sedaya menika sami-sami ngawontenaken wilujengan Kempal Kajat ingkang sampun karacek kawontenanipun sekul suci ulam suci lalapan saha lelawan ingkang mawarni-warni sekar kanya sak pirantosipun menika para warga sedaya nampi rejeki peparingipun Gusti kang medal saking sarine bumi, bersihipun saking toya Pantimulya, Tegalrejo, Bendelaren, Sungsari, kathah ingkang dipun hormati dinten saaturan caos hormat dumateng dinten 7 Pekenan Gangsal sasi 12 taun 8 Hindu sekawan buku 3 dosa sangarane taun kang lenggahi dinten kekalih kleres ing dinten malem Jumat Pon kapundhut kalian para warga sedaya kadamel caos hormat utawi bekti dumateng Ibu Pertiwi utawi sedekah bumi ingkang mapan wonten padepokanipun Mbok Nyai Asmarasari. Mugi-mugi tansah dipun tampi sari-sarinipun sak sampunipun Gusti ingkang Maha Agung tansah paring winangsulan rahayu kawilujengan dumateng para warga sedaya anggenipun nutukaken gesang wonten wilayahipun piyambak-piyambak sageta pinaringan ayem tentrem bagya mulya awit dinten Jumat Pon hingga selamenipun monggo sareng memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun ingkang saaturan caos bekti dumateng Gusti ingkang Maha Agung Ida Sang Hyang Widi Gusti Allah ingkang paring pagesangan ugi ingkang dados sesembahanipun para warga sedaya. Pramila dipun bekteni mugi-mugi sageta nampi sari-sarinipun sak sampunipun Ida Sang Hyang Widi utawi Gusti Allah paring kemiran pengayoman murah rezeki panjang yuswa dumateng para warga sedaya anggenipun nutukaken gesang wonten wilayahipun piyambak-piyambak sageta pinaringan bagas waras kuat selamat panjang yuswa awit dinten Jumat Pon hingga selamenipun monggo sareng memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun ingkang saaturan caos hormat dumateng Ibu Bumi Bapa Ngakasa Bapa Biung Bapa Wengi bumi ingkang dipun terpi griya bumi ingkang dipun serambai rinten lan dalu saha bumi ingkang kasunan sandang kelawan buka kalian para warga sedaya pramila dipun bekteni mugi-mugi sageta nampi sari-sarinipun sak sampunipun Ibu Pertiwi tansah paring kemirahan pengayoman dumateng para warga sedaya anggenipun nutukaken gesang wonten wilayahipun piyambak-piyambak sageta pinaringan rezeki kang agung ugi iwenipun tanemanipun tansah dipun tebihaken saking sedaya dahana ama lan penyakit kantuna tegur rayu jeng subur makmur awit dinten
Jemaah pun hingga selama ini pun monggo sareng memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun. Dinten kang saaturan caos hormat dumateng Sri Danyang Semoro Bumi ingkang mengkoni kiblat papat lima pancer Danyang ing Pantimulya Mbok Asmara Sari ugi Mbah Gimbal ingkang wonten Tegalrejo Ki Juru Mentani ingkang wonten Bendelaren Nyai Asrep ugi Danyang ingkang wonten Tanah Pulo Jawa yang Ismaya Syekh Subakir ugi pepunden kita ingkang wonten Gunung Kelut yang Lembu Suro ingkang wonten Gunung Gedong Ki Wangsa Sabda ugi Danyang ingkang wonten sak lumahing bumi sak ngurepe angkasa sedaya dipunbekteni mugi-mugi saged nampi sari-sarinipun sak sampunipun para danyang para pepunden tansah njurung pamuji dumateng para warga sedaya anggenipun gadah kaniatan menika bekti dumateng Ibu Pertiwi wonten papanipun para pepunden mugi-mugi saged nampi sari-sarinipun sak sampunipun mangsulana teguh timbul rahayu kalujengan dumateng para warga sedaya anggenipun nutukaken gesang wonten wilayahipun piyambak-piyambak saged pinaringan ayam tentrem bagya mulya awit dinten jemaah panengga selamenipun kula suwun mugi sami memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun. Ingkang saaturan caos hormat dumateng leluhur ingkang cikal bakal cithak bublak dusun Pantimulya ugi Tegalrejo Bendelaren Bojong Sari pramila dipun hormati mugi-mugi saged nampi sari-sarinipun sak sampunipun para leluhur ingkang cikal bakal saged njangkung rahayu kalujengan dumateng para warga sedaya anggenipun gadah kaniatan wilujengan kempal kajat wonten papanipun padepokan Mbok Asmara Sari mugi-mugi saged dipun tampi sak sampunipun para leluhur ingkang cikal bakal saged andhawaken wahyu katentreman kabejan kamulyanipun para warga sedaya anggenipun nutukaken gesang wonten wilayahipun piyambak-piyambak saged pinaringan ayem tentrem bagya mulya awit dinten jemaah pun hingga selamenipun monggo sareng memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun. Ingkang saaturan caos hormat dumateng Baginda Liasan Baginda Gilir ingkang meksa toya lan darat mbok pilih wonten kelepatanipun para warga sedaya anggenipun ginakaken kajeng toya lan geni saplik kadamel piranti wilujengan sedeng bumi wonten papanipun pepunden mugi-mugi Gusti Yang Maha Agung tansah paring sih pangapunten ugi paring daya kegiatan dumateng para warga sedaya mugi sareng-sareng memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun. Ingkang saaturan anggenipun Raden Sekarkonya caos bekti dumateng Mbok Dewi Sri Pertimahipun para warga istri mbok bilih wonten kelepatanipun anggenipun ginakaken upa buka pariboga kadamel rakyat lujengan ugi mbok pilih wonten kelepatanipun anggenipun lelados dhateng Gulu Jaler minggahipun para weni sepuh mandhapipun sanak kadang mugi-mugi ingkang Maha Kuwasa tansah paring sepangapunten ugi paring daya kegiatan dumateng para warga istri anggenipun nutukaken gesang wonten wilayahipun piyambak-piyambak saged pinaringan bagas waras kuat slamet panjang yuswanipun awit dinten jemaah pun hingga selamenipun monggo sareng memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun. Ingkang saaturan anggenipun wilujengi kala ingkang medal dinten 7 kala ingkang sampun dumawah mugi-mugi ndadosaken kegiatanipun ingkang dereng dumawah mugi-mugi saged gesang iring-iringan sampun ngantos ngganggu siku ngendak sengkara dumateng para warga sedaya ugi tanemanipun iwanipun saged pinaringan rahayu wilujeng awit dinten jemaah pun hingga selamenipun monggo sareng memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun. Ingkang saaturan anggenipun rakyat wilujengan caos hormat anggenipun tata salawa bali griya mugi-mugi saged wilujeng sak nglebetipun griya wilujeng sak njawinipun griya wilujeng sak nglebetipun turus sak njawinipun turusipun para warga sedaya saged pinaringan bakoh kukoh dipun damel srintene sedalune sak obah musike lan ugi saged pinaringan wilujeng sak raja gaduhane wilujeng sak tanja tamtuhipun wilujeng sak sabet-sapunipun wilujeng awit dinten
Jemaapun inggo salaminipun monggo sareng memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun. Mekaten ngaturaken mbok bilih wonten kekirangan mugi-mugi ingkang muga tansah anjangkepi menapa ingkang dados panuwunipun para warga sedaya anggenipun gadah kaniatan bekti dumateng Ibu Pertiwi wonten papanipun para pupunden. Mugi-mugi ingkang muga tansah paring daya kekiatan dumateng para warga sedaya ugi paring kinabulan katukan kasembatan kang dados panuwunipun para warga sedaya awit dinten jemaapun inggo salaminipun monggo sareng memuji wonten ngarsanipun Gusti sedayanipun. Pinten ndongane. Nggih. Nuwun dumateng Bapak Ibu, Ki adik-adik ingkang kula hormati. Kala aturi nyambut amin sedaya mawon Pak nggih. Nggih. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad salim barati ala angkulis gabati ngajak main alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma titi metri Amin. itu tepal sadat berenai para warga sak nusantara tepisane maha kuwas. Allahumma jejeg berpaku jati jagat paring berkat rezeki sarine bumi berkat rasane maha kuwas. Allahumma adil mulya mulyane sarira manegara mangkunegara sinaitan para wali netan para nabi winengku malaikat satus papat dan ampingi dulur bedo ya armah rokimin. Amin. Allahumma selamat gandane srenge kang sumpanan rembulan asum sandang lintang suci banyu asum urip angin sum kuat kesamatan para wali kinayuhan para nabi subhana wasipun ya armah rokimin. Amin. Allahumma selamat gandane Allahumma selamatan fitini wa judatan filmi wa tobotan mirezeki wa rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut alaina sakaratin wa najatan nari ba'awan dan isab subhana rabbika rabbil izzati alam mursalim alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten kala wau kagiat kenduri yang sampun penaturaken panjenenganipun Bapak Meseni dan doa penutup ingkang sampun dipun pimpin dening panjenenganipun Bapak Budiono dumateng panjenenganipun kalau aturaken agungé panuwun dungkap adicara ingkang terakhir kawula dawuh Dipa Wirya Channel mbok bilangin kula matur awal hingga akhir wonten kirang tata lan titinipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sak agung-agungipun. Kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam santun, salam sejahtera buat kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam. Sekian, terima kasih.